Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wastaghfiruhu wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Kanthi kinayokman sih nugrahaning Gusti ingkang Maha Agung, kawilujengan saha kasarasan mugi tansah kasarira wonten ing panjenengan. Sumrambahipun dumateng para ingkang sami kepareng rawuh. Dumateng ingkang kinurmatan Bapak Insinyur Haji Lili Ruswanto minangka jumeneng sumilihipun saking ingkang kinabekten Bapak Dr. Andes Singgih Budi Nugroho sekalian garwa. Ing mriki kula minangka saraya saking Bapak Insinyur Haji Aristiawan sekalian garwa kinentina genah hangarak saha nglarapaken penganten kakung saking Panti Palerman ngantos dumugi wonten ing wisma pahargyan ing mriki. Injih awit saking sih kadarmanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos bilih sadayanipun sampun kalampahan kanthi wilujeng. Wondene ingkang dados wigatosing sudya atur pisowan kula wonten ngarsa panjenengan. Ingkang sepisan bilih sowan kula kadhawuhan hantu mugiaken salam kawilujengan kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saking Bapak Insinyur Haji Aristiawan sekalian garwa. Mugi katur dumateng Bapak Dr. Andes Haji Singgih Budi Nugroho sekalian garwa dalah sedaya keluarga. Wondene ingkang dados wigatosing ingkang angka kalih angemban wuwus wigatosing jejibahan kanthi menika penganten kakung ingkang asesilih pun Bagus Muhammad Brilian Farel Anrisya, sarjana kedokteran hewan. Natmojo kakungipun Bapak Insinyur Haji Aristiawan saha Ibu Hajah Lucia Damayanti ingkang pidalem wonten ing Kampung Kedung Lumbu, Tlatah Lojiwetan, Pasar Kliwon, klebet wewengkon Surakarta. Ingkang sampun jinatukrama pikantuk Roro Marcella Audrey Nur Alisa, sarjana hukum, putra pawestrinipun Bapak Dr. Andes Haji Singgih Budi Nugroho saha Ibu Hajah Silvia Kusuma Wardani, sarjana psikologi. Kanthi menika penganten kakung kula pasrahaken wonten ngarsa panjenengan. Menggah kalampahanipun tata cara salajengipun kula sumanggaaken pamurba panjenengan. Salajengipun bilih sowan kula ugi kinantenan aben-abening pening sasaburanipun minangka tandha jangkeping palakrami saking Bapak Insinyur Haji Aristiawan. Mugi katur dumateng Bapak Dr. Andes Haji Singgih Budi Nugroho sekalian garwa dalah sedaya keluarga. Anamung mawantu-wantu panyuwunipun Bapak Insinyur Haji Aristiawan sekalian garwa bilih menapa ingkang katuraken menika sampun ngantos katimbang menggah bobot serta kerta ajinipun.
Ananging mugi tinampiya namung dapur pratandha yekti kaso ing katresnan. Purnaning atur Bapak Insinyur Haji Aristiawan sekalian garwa tansah asung ing pamuji. Mugi-mugi pahargyan ing wanci siang menika purwa madya dumugi wusananing pahargyan ing mangke tansah kasembadan ing sedya wilujeng nir ing sambikala. Wondene ing mangke saparipurnaning pahargyan ing wanci siang menika Bapak Insinyur Haji Aristiawan sekalian keluarga telah para kadang sak penderek kepareng badhe nyuwun pamit. Injih namung donga pamuji saking panjenengan sedaya ingkang wonten ing mriki ingkang kula suwun. Mugi-mugi Gusti Allah tansah memayungi lampah kula dalam para kadang sak penderek ngantos dumugi wonten ing griya kanthi rahayu wilujeng sepen ing pepalang. Kados cekap semanten atur pasrah kula wonten ngarsa panjenengan. Kula ugi anglenggana dene salebeting kula sinaraya matur wonten kirang wijang wijiling wicara saha kirang jangkeping sugasita kula nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.